Kerajaan Jenggala dadi negeri kang durung binatara ing tlatah Jawa Dwipa. Kerajaan iku dipimpin Raja Agung kang aran Raden Putra. Dheweke duweni permaisuri kang sifate becik atine, yaiku Dewi Limaran. Dheweke uga duweni selir sing senajan ayu, duweni sifat sing ora prayoga. Permaisuri, dina iki awakmu katon ayu banget. Kakang Mas saged mawon. Mbok menawi mriki ngelus-elus gawan bayi ingkang wonten madharan kula. Piye anakku, sehat to? Nggih, tansah pinaringan kawilujengan Kang Mas. Den Ayu, akhir-akhir iki aku bingung marang kahanan sing tak lakoni. Kahanan punapa Kang Mas? Sakjane aku ora gelem cerita marang Den Ayu. Amarga kahanane Den Ayu saiki lagi ngarepine anakku. Ananging nyelot suwi tak pendem kok rasane luwih ora prayoga. Mengkene Den Ayu, ing sasi sura kepungkur, aku ngimpi ditekani ula kang gedhe. Apa Den Ayu bisa maringi pangerten ngimpiku kuwi? Ngapunten sakderenge Kang Mas. Kula mboten saged maringi pangerten tumrap sumpenanipun Kakang Mas. Yang diajeng selir, kepriye panemumu? Kula mboten ngertos babagan ngimpi Kang Mas. Yang mengkono, aku butuh jawabane Dasia. Kepriye penggalihmu ya marang ngimpiku mau? Nyuwun pangapunten Raden. Miturut ilmu kawula, sumpenanipun Raden niku kagolong sumpena kang ala. Raden utawi kerajaan Jenggala niki bakal kenging masalah ingkang ageng. Duh, jagat Dewa Batara. Yen mengono, siapno selamatan agung. Muga-muga Gusti tansah nebi samubarang kang ala ing negeri Jenggala iki. Nggih Raden. Selamatan agung kang disiapake mau kalaksanaan. Akeh rakyat kang tumplek-plek ndongaake marang kahanan ing kerajaan Jenggala. Sabanjure selamatan agung, selir kang meri tumrap permaisuri tumindak ora prayoga. Dheweke nemoni penasehat kanthi rupa nafsu kang ora. Mestine aku sing dadi permaisuri. Wis ngerti aku ki luwih ayu, luwih pinter. Aku kudu nggawe rencana kanggo nyingkirke permaisuri. Ora suwe, selir menyang ing penasehat kanggo njaluk tulung marang penasehat ngenani rencana anyare. Dasia, kowe kudu ngiwangi aku. Punapa ingkang saged kula biyantu selir? Aku duweni rencana kanggo nyingkirke permaisuri saka kerajaan iki. Ngapunten, kula mboten kepingin tumut. Piye karepmu? Yen kowe ora gelem ngrewangi marang aku, kowe bakal tak laporke marang Raden Putra. Kowe bakal kinunjara saklawase. Ampun Gusti Ratu Selir, kula mboten purun kinunjara. Nggih pun, punapa ingkang saged kula lampahi? Aku arep etok-etok loro, banjur aku nyelok marang kowe. Lan kowe kudu ngomong menawa ana wong kang wis ngracuni wedangku, yaiku permaisuri. Nggih, kula badhe ngrencani panjenengan. Pungkasane, selir nglakokake rencana alone kang bisa nyingkirake permaisuri tekan kerajaan Jenggala. Kang Mas, awakku krasa ora kepenak. Abot rasane awak iki kanggo tangi saka panggonan turu. Aduh, Ana apa diajeng? Pasuryamu katon pucet banget. aku ora mangerteni. Nanging rasane lara kepati-pati. Dasia, kepriye kahanane diajeng selir? Wonten piyantun ingkang sampun ngracuni wedangipun selir. Kula mangertosi piyambak bilih tiyang punika mboten klentu kejawi permaisuri Raden piyambak. Dewi Limaran. Apa ora ngira permaisuriku duweni niat kang ala? Limaran, mrene yo. Ora usah ndelik kaya bocah cilik. Mrene yo Limaran. Dasia, kubukan permaisuri ala iki menyang alas Belantara. Nggih Raden. Ampun Kang Mas, kula mboten ngertos napa-napa. Kula mboten nate ngracuni wedangipun selir. Iki mboten laras. Ora usah guneman sing tanpa guna.
Das ya, seretan wong kuwi saka paninggalku saiki. Aku wis wegah ngawang prapane. Ngisin-ngisini jenggala. Penasihat nggawa permaisuri sing lagi nggarbini kuwi menyang alas Belantara. Nanging penasihat sing wicaksana lan kepeksa kuwi ora arep nglarani Dewi Limaran. Amarga penasihat wis meruhi karep pelone selir. Ngapunten Kanjeng Putri, kula namung manut kaliyan titahe Raden. Ora apa-apa ya, aku mung titip jaganen karo aku. Kang Mas Raden Putra sapa samu barang sing bisa mari bebaya. Cukup aku wae sing dadi kurbane. Nggih pun Kanjeng Putri, panjenengan kedah njagi raganipun panjenengan piyambak sakniki. Kula tilar rumiyin. Penasihat wis pamit lan balik menyang pendopo kerajaan Cenggala. Permaisuri kang lagi ngandhut iku ditinggalake dhewe ing alas Belantara kang medeni. Das ya, apa kowe wis nglakoni apa sing tak titahke? Nggih, sampun Raden. Kula sampun nglampahi titah saking Raden. Wis dipastikke yen wong kuwi ora bakal bali menyang kene ya. Nggih Kanjeng Putri. Ampun dipenggalih Kang Mas. Sakniki ingkang awon sampun ketara. Kang Mas namung kalih kula. Kula ugi langkung ayu timbang Limaran. Kula bakal setya marang Kang Mas kagem mimpin kerajaan puniki. Nggih, diajeng. Sakwise 4 sasi ana ing alas, lair anak saka permaisuri. Bayi kuwi dijenengake Cindelaras. Cindelaras dadi bocah sing cerdas lan bagus. Ing sawijining dina, nalika lagi bunggah dolanan, ana alap-alap kang nyeblokake endhog kanggo Cindelaras. Alap-alap kuwi becik. Dheweke sengaja menehi endhog kuwi marang aku. Sakwise 3 minggu, endhog kuwi netes dadi pitik jago. Nanging ana sawijining keajaiban. Swara pitik jago kuwi tenan beda kaya pitik biasa. Ana ciri khase dhewe. Tuanku Cindelaras, omahe ing jero alas, pangiyupe godhong krambil, bapake Raden Putra. Apa? Pitik iki iso ngomong kaya menungso? Mbok, pitikipun kula menawi kluruk saged ngendika. Piyambakipun ngendika menawi kula punika putranipun Raden Putra. Punapa leres ingkang dipun sanjangaken pitikipun kula? Bener le, anakku. Kowe iku anak Raden Putra, raja kerajaan Cenggala. Menawi kados punika, kula nyuwun idin tidak dateng istana kagem manggihi Rama. Tole anakku, simbo mangestuni kegayuhanmu. Hati-hati ning dalan. Titip salam kanggo romo saka Simbo. Cindelaras lunga menyang istana dikancani karo pitik jagone. Sadurunge mlebu pendopo, Cindelaras pengen delok acara gedhi ing alon-alon. Akeh wong sing lagi adu pitik jago. Salah sijine penasihat kerajaan. Pitikku, dino iki kowe wis tak pakani kanthi becik. Kowe kudu menang musuh pitik liya. He, mrene yo yen wani. Adunen pitik jagomu karo pitikku. Kula wonten Mbok Dasia. Pas diadu, pitik jagone Cindelaras ora suwe bisa ngalahake musuhe. Warta babagan kelinuwihan pitik Cindelaras kasebar cepet. Raden Putra lan Selir sing krungu warta kuwi dikawal pasukane tumuju menyang alun-alun. Sembah pangabektan kula kataraken dumateng panjenengan Kanjeng Prabu Raden Putra lan Kanjeng Putri. Tak tampa sembah pangabektimu tole. Bocah iki resik lan prigel. Kayake dheweke duduk saka rakyat biasa. Aku krungu pitikmu tangguh banget. Saiki aku arep nguji dhewe sepira sekti pitikmu kuwi. Sendika dawuh Bagindo, nanging kawula nyuwun setunggal syarat. Menawi pitik jago kula kalah, kula purun dipancung. Ananging menawi jago kula menang, kula nyuwun sepalih bondo Bagindo dados kagungan kula. Ampun kesesa Kang Mas. Saged mawon niki namung siasat. Kedah dipun penggalih rumiyin. Tak sanggupi syaratmu iku mau. Loro pitik kuwi
nanding kanthi wani. Lan ora suwe pitike Cindelaras ngalahake pitike raja. Aku ngaku kalah. Aku bakal nepati janjiku. Nanging sedurunge, sapa kowe sabenere Cah Bagus? Jagoku, saiki wayahmu. Tuanku Cindelaras, omahe ing jero alas, pangiyupe godhong krambil, bapake Raden Putra. Tuanku Cindelaras, omahe ing jero alas, pangiyupe godhong krambil, bapake Raden Putra. Apa bener kuwi? Leres Bagindo, nami kula Cindelaras. Simbok kula punika Permaisuri Bagindo, Dewi Limaran. Barengan karo kuwi, sang penasehat gage kanggo ngadhep lan nyritakake kabeh kedadian sing satemene wis kedadian ing Permaisuri. Nuwun sewu, pangapunten saderenge. Ingkang diaturake lare punika leres Raden. Aku wis nglakoni kaluputan. Anakku, apuranan kabeh kaluputan romomu iki. Inggih Rama. Diajeng, apa sing diomongne Dasyah kuwi bener? Aja selak marang kahanan. Ugunipun, kula nyuwun ngapunten Kang Mas. Kowe bakal nampa piwelas luwih nemen tinimbang apa sing Dewi Limaran rasane. Ora ana hukuman sing pas kanggo kowe, kejaba hukum pancung. Ampun Raden, keperenga kawula matur. Matur apa ya? Panjenengan saged maringi pangapunten tumrap selir. Apa maksudmu? Ora mungkin aku menehi pangapura marang pengkhianat. Ampun Kang Mas, kula nyuwun ngapunten. Ampun Raden, oleh prayoga menawi Raden nimbang-nimbang keputusan rumiyin. Dewi Limaran teka marang istana. Mboten punapa Kang Mas, sadamune aku anan ing alas. Diajeng ingkang dados sesulih saha ngrencangi panjenengan. Kang Mbok, panjenengan tiyang sae. Ngapunten Kang Mbok, kula mboten khianat marang Kang Mas lan kerajaan punika. Ya wis Diajeng. Menawa dudu amarga Den Ayu, aku ora bakal ngapura awakmu. Mula ndak putusake Diajeng kudu nyuwun pangapura marang Den Ayu lan anakku Cindelaras. Kang Mbok Limaran, kula nyuwun ngapura sakata-katahipun. Kislir, Le Cindelaras, nyuwun pangapurane prilaku kula marang simbokmu. Nggih, Kanggo mangeti baline permaisuriku lan anakku Cindelaras, tanggapno tontonan kaya wayang lan jaranan kanggo rakyatku kabeh ya. Sendika dawuh Raden. Raden Putra bisa bungah maneh amarga sanak kadangi bisa kumpul maneh lan mangerteni sapa wong kang ala tenanan. Raden lan Permaisuri urip ayem tentrem ing kerajaan Jenggala. Nanging selir isih duwe rasa dengki tumrape Permaisuri lan luweh-luweh ing Cindelaras.